Aku diwarai pate sebelah ke gue ngopo we gue ngopo jotos mak jile sesengit gagawannya memang doa dawa saking jengkelnya jotos sisan ngomong jotos dikon antasena dikon antasena kok gelemi we antasena kan ponakanku. Wangsane rampun, mul. Padhiake wedi. Aku jotok padhake wedi. Rumang sesek-sesek. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggep-anggepe kula kudus. Iso doleren ora? Iso doleren ora? Ora iso lain gu karepe dhewe. Mangkelake. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo trunanggono magawya gelari rawang wang Simbah Pate inggih-inggih kula ingkang merpeki dhateng Anggir Antasena. Neng apa, Mbah? Kula jeblos gelas papan Kurawa tumbaing ngrapi jati ngarang pengin megar kaya jamur barat. Iki Pak Dikarto Marmo, yo Anggir Antasena anakku lanang Cabagus. Simbah Pate, aku tak nyuwun mriksa sampeyan kena ngapa kok ngetapi para soto Kurawa. Iki menika ngaten nggih, kula nampi dawuh timbalanipun ingkang eyang inggih menika pun Begawan Durna. Piyambakipun prasaja bilih mboten saged ngendikaaken menapa ta srananipun supados negari Ngamarta menika saged mulih kados wingi uni. Malah ingkang eyang Begawan Durna nalika semanten dawuh kaliyan kula supados ngetapaken para soto Kurawa. Sampun ngantos ngandika wayah Mas Antasena menika ngganggu damel dhateng gesangipun Kakang Perembahan Durna. Panjenengan kadhawuhan kundur. Menawi panjenengan boten kersa kundur, sak mangke Kurawa dipun dawuhi ngeroyok panjenengan. Lah, rak tenan to. Ora lidhok ujare wong daplok. Kurawa ora pisan ora pindu mesti gawe perkara. Aku niatku apik-apik ana negara Ngastina takon karo Yang Durna. Ning mesti-mesti anggere sapa sing suwanen negara Ngastina mesti diangkah patine, diangkah cintrakane. Mbah, wonten dawuh nggih. Ngene wae. Gandeng sampeyan didhawuhi karo Yang Durna aja ngawe gak aja nganti gawe gelo penggaling Yang Perembahan Durna. Kurawa nek maju aja mboko siji, ketanggungan. Neming Pak Dikarto Marmo mungsuh aku tak jami ora nganti 6 menit mudhar. Mula kabeh sisan kon maju kon ngeroyok Antasena, malah aku supoto. Aku upoto, aku sumpah. Nek Antasena kalah karo Kurawa, aku meguru karo Kurawa. Aku didadekke abdi nek Kurawa nggo kongkonan ngalur ngidul suwene 20 taun. Ning nek nganti engko Kurawa kalah aja mbok salahke Antasena. Nek akeh sing mlebu ana ing iki dhe. IGD ini apa, Ma? IGD ini apa? Unit gawat darurat. Kuwi panganan apa-apa?
niku papan kangge nambah niku panganan ora. Wis ya wis. Aja meng meneng wae. Antasena wis nantang kaya ngene kok kowe meneng wae. Antasena wani karo wong tuwa kendarat siramu. Majorene Pak Dene kepengin wirangan karo bocah wingi sore. Mati aku. Jalmane ngopo? Diantem. Nggon sirah diantem nggon dodo kok ngrasake lara wae apa? Kowe menungso apa kowe? Menungso apa? Menungso tenan. Dasarane menungso apa? Ing atase menungso tenan kok tak jotos ora males ming meneng bae. Kowe njaluk mati cara piye kowe? Ngajar kowe. Panas dhewe tanganku. Siapa kok ora apa-apa diantem kok ora apa-apa. Kowe males kowe Antasena. Kowe males kowe. Kowe aja kaya
Kowe aja kaya ngino karo aku. Kowe malso kowe. Malso kowe. Duprok, duprok, duprok. Kowe iki ngopo kowe? Kowe kon males kok malah hihihihihihihe. Kowe malso, kowe malso. Aja kaya ngono malso kowe. Duprok, duprok, duprok. Kowe saya ngino arep soto mo. Aja saya ngino karo aku. Aku ki satriya. Aku anak pendhita kowe tak kon males kok malah hihihihihihe. Duprok, duprok, duprok. Kowe karepmu apa? Aku wegane carane kaya ngono. Ning ati iki marai lara. Kowe ngadem. Duprok, duprok, kusik ta anak pendeta pengpengan kok maju ora tatu ora babak kok nangis ki ngapa sakit hatiku lho man lara ngapa kula niku ngajar Antasena panjenengan pirsa piyambak tak antem nggon rai nggon dodo nggon cengel Antasena niku males niku mboten nganti kula tantang Antasena malso malso aku isin Antasena males mboten lah kok nangis mboten males ning ngenten iki man kula antem niku meneng mawon mripate ngendeli ngenten iki mendono ngenten iki to man heeh kali ngenten iki iye iye terus iki ngenten iki duprok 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 terus cangkeme kula niku di ngonten kene ku ati kula kaya diiris-iris man loro mula kula trimo bali nangis lalah bejamu ngger Antasena iki bayi wingi sore sik ngandani sapa ya sik ngandani napa man Antasena ngono kuwi iki kowe lara atimu wis wangun sebabe sebabnya Antasena ini ngece karo kowe nah kowe ini anak jaran man sampai namun sembrono sampai namun matur iso ngucap ojo ngawur gawar ngawur lo niku anak pendito bila bapak nge nek mbokmu jaran lo jarine widodari widodari ning keleke papat alias jaran ngomong gimana? Itu omong iya aku kekimpian seksi naib ijabe bapakmu ya aku seksi ne loh terus lu ngandang soro nopo ah aku enak ngerti gue ada yang album foto bapakmu bisa nyimpen wah gelelengnya raja mak-jamak sak ngisoring dilamaan jari ibu kula niku widodari widodari ning sikile bapak nopo nggih man domongi kak wis rasa kuatir sok dilengkas kowe dielokke bupati kap nopo niku man harapan jaran sok dilengkas kowe doyan kolonjono wah penyakit karo pede Nusung man, lajeng yen mriksa apa napa riyen iku dereng enten wong napa. Ayam be, bapakmu nglidike ra jamak-jamak kok. Mula bapakmu nek nang omahku iki wedhusku tak kandangke kabeh. Rumahku weruh wedhus kok nginceng. Jarine luwe sempit. Penyakit ora. Dul, kula wae jawab wae. Suaramu rada seru. Ngombe sing para isih aja kula sedulur.
nggih botol. Ya iya. Dikocok ping 15. Ya iya. Iki malah isihan, Pak. Heeh. Mungsuh Antasena. Nyut, mungsuh Antasena. Wani ora? Antasena. Antasena. Bayi wingi ora jewani karo wong Jawa. Lah terus semiga, antara gepok-gepok jere aku. Mangkat oleh Sejiyo, Hei-sa-sejiyo. Loh, ini ngapa ini? Aja Sejiyo. Iya Pak Di. Arep aku pendek ning aku Pak Dimu. Heeh. Raja Mendak. Iya. Kuwi arep wani karo Kulawa. Kula sadal, Kulawa iki coba. Kulawa iki Pak Dimu kabeh. Nek kowe wani karo Kulawa, oke kowe menang. Nek kowe cocok kecemplung telaga. Wani karo wong tuwa-tuwa. Aku bal pengajian Ustaz Bulhanuddin. Kowe wani karo wong tuwa. Kowe kecemplung di loko, saiki ulang lasak ke lolo, cecok diobok kowe, diobok. Aku rasa ngurek. Lah, kadang ini ngeyel, mesti wakjulan. Kok dikon api kok gak gelem. Ayo, iki cek madu Pak Jimu dolmo ganti, kowe harus kejak colom ye. Kowe harus kejak colom pelang apa, tak lah dari legani katiku. Kalto malmoso tomoto celeki keno nenek dulma ganti ojo pisan-pisan jepeleki kalau dulma ganti saulalnya aku tau jadi pegawai tok setan hubungannya apa? Ayo kowe apa aku sih banget cuman kaya cintari kowe apa aku sih tekanan buat aduh. Aduh. Pak Cikul. Boy kok ngesuk-esuk. Tangek ki, Bat. Tangek ki. Tangek ki. Tangek ki, Bat. Apa wis ra iso tangi dhewe? Aduh. Aduh. Nih, tangine. Piye cerita kabare? Kabel buluk. Wis ketok wong kowe tibane wis nganti kepletre kaya ngono buah cikul entuk cino. Anak welku dol ampu-ampu iki, Man. Entuk cino kowe wani karo aku karo padhimu kowe kowe cara bles. Kowe ngantem kuwali. Kula diantem kudune iki kowe ndisiki. Kula lagi omong iki, Man. Lagi omong guajol lai kula bengok sak kayange. Ini aku mulai menang jejeli sikil cangkem gula mak senep aku ini antar cina hilang-hilang wambune ala pemamu kita melemut iya balon ini ulang geleca man terus balon ini ulang geleca ulang ngelekan ini antar cina mumbul duel banget cung ibuan ini dadaku lompat jelek ulang nanti bawa bajiku ada enggak bani ku lo di candak jelak ku lo berseknya lo dua antel cak ayang duit kontel man weh tekan kene mau enggak gowo gaman gowo gaman gowo tumbak apa godo untuk sana kepruk godo punah males lo eh males kok males ulang-ulang ulang apa-apa antara aku lo gak ke godok, aku lo gak ke tombak ulang-ulang aku tetap kalah, males ulang ini penonton jokeh lho tuh penonton ini jokeh, kue raisin po
Kowe iki Pak Dene Antasena, Antasena bayi wingi sore kok kalah karo bayi wingi sore. Kowe ra isin. Wah, kula kok biasa. Ra isin. Lah, ijen digo melem ilang. Kula niku nek utange melem. Pun kajenge. Heh, sapa meneh ya? Sing ngrung ketok. Arep perang kok rambutnya di lurus-lurus ke babar keramas. Oh, bar keramas, babar keramas. Obate apa kok rambutnya iso meling-meling? Fek-fek Formula 4, Mbak. Apa? Fek-fek Formula 4, Mbak. Wira obat batuk to. Gue nambah itu mau. Oh iya. Mau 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 saya kan? Antasena. Niku saya kulo golei. Weh. Sesaben bengi kulo ngimpi-impi kepengen adu arep kali Antasena. Di mau niki kelakon man. Ayo. Nek pancen arep muncul nek majuo. Non. Majuo. Kuku kulo. Tak mereka tak ketemu karo Antasena. Nek iso tok pateni. Lah terus mewan kula tandane. Antasena. Apa Pak Dicitraksi? Aku butuh ketemu kowe. Rene. Wah, kelakon kelakon aku merono. Piye ta kowe iki? Kelakon mati dening aku. Ya nek mati nek ora. Ora malah kewirangan. Aku merono Antasena. Rene. Selamat toh? Selamat. Ngomah piye? Ya pengestumu apik, Pak Di. Bapakmu sehat toh? Sehat. Ibumu urang ayu. Pengestune apik. Sesosokur. Heeh. Oleh mlayu banter banget bletuke nganti kaya ngono ae. Tekan kene kok ming alam-alaman. Antasena? Piye? Minggu sesok kowe selora. Minggu ngarep kuwi. Heeh, heeh. Selo. Ora ana acara? Ra. Neneng nggonku ya. Ngopo? Aku sesametan gawe sumur. Awan po sore? Babar magrib. Oh iya. Iya ora kita ngecilik-cilikan aku rerek iki gendurenan. Engko bar jam 7 elektron. Oh iya, iya. Iki aku golek penyanyi sing wah. Jos. Yo ning aku ora seneng ya Pak Dengo, aku nek pas elektron aku tak mulai ya, aku tak uyu-uyu ning omah. Ora masalah. Sing penting aku wis ngulemi karo kowe. Yo. Ngono ya? Heeh. Wis penake, nek perlu aja mung kurawa sengkuri jotos si cangkeme. Oh iya. Wis ngono wae, tak tunggu kedatanganmu sesuk Minggu sore. Neneng kasatrianku. Suka parisuka. Iya. Kowe pesen lagu apa? Ora pesen lagu. Iki sing lagi apik anu apa jenenge? Banyuaki. Banyulangit. Banyulangit. Mengko tak pip susuke karo kowe. Ya wis, ngatur nuwun Pakde. Padha-padha. Wis ya, penake ya Antasena. Ya. Oleh gelut. Kowe merana mau gelut wong apa? Sing arep gelut sapa? Lho. Lah kowe mau sumbar Antasena, aku merana. Nenek kula manut karo sampeyan Antasena, mamati dening aku tegese niku nantang, ateges gelut. Heeh. Ning kula ora ngemuni Antasena, aku merana. Wigatine ngulemi. Oh.
sesampean selomboten minggu sore. Acara apa? Genturenan gawe sumur. Ya selo. Nek selo mang teko, wau Antasena wis tak weling. Antasena kokoe teko, sengkuni tak kon teko engko jotosana cangkeme. Ngono. Kene, ndak kena gajul dasmu kene. Wis senengane ngedung-ngedur wong tuwa. Ora niku nek ana sesampean rekane niku seneng. Ora lah kok kowe ra iso perang apa? Perang entuke apa? Perang entuke apa? Antasena niku padha karo anak kula dhewe. Nini kok anake Werkudara adik kula. Mula nek nganti kula wani karo Antasena, ya nek menang, nek kalah apa ra isin? Tuwa kula man. Tuwa kula bangane Antasena. Wong tuwa kok kalah karo canom niku nek cara kula rak wirang kok. Ha iya. Ora kaya sampean. Isane ming dawuh. Ambok jajal sengkene iki perang piye? Lah kuku Kurawa kae patene, kuku Kurawa kae patene. Iso wae ning paitan cangkem. Mbok jajal tandangi dhewe. Tandangi dhewe. Le tatatatang tekan kono. Bareng kesekel ukarane lagi balik. Mama tandangi dhewe. Ora meng ngakon truk. Akon terus. Sekarang wong kami sore niku bablasen nih, Man. Ya wis ora arep ngakon kowe. Ora ngakon ora rasa ngundang. Ya. Romansaku kok Kurawa iki suwe-suwe aku liver. Ngampet ati, atine ora longgar ora ikhlas. Loro. Dul, Nun. Rene dul, ajeng adus. Wila demen dul. Rumangsaku Kurawa ki saya suwe saya nyepelekke. Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ra seneng nek carane kaya ngono kuwi aku sega dadi pengarepe engko rasa adus. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon jotosi aku Kurawa. Muni ora. Ngaku. Rumangsane padake ra. Ya ora, Mbah. Oh to, Mbah. Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetapke Kurawa tak ngira lamun Kurawa ngroyok aku. Ning gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo paman Pati Sengkuni, Cici Traksi kowe maten ana Antasena. Nek kowe mateni Antasena, kowe Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Sampeyan iki wis tuwa lho. Sampeyan iki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mutar. Halo, arep wong wujude kaya ngene ning Pak Deku iki sing paling tak tresnani di antara Soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos iki malah wong apik. Mamang rungokke, Man. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa nananakal. Nek dawuh Kurawa sesek-sesek penake dhewe. Aku upama dadi Citraksi ngono, wis tak jotos sikit mau-mau. Mati tenan kowe. Sampean wong gerang ora. Niki Citraksi. Aku ora marah yo. Aku diwarah yo. Pati sebaleke kuwi ngopo kowe? Kuwi ngopo jotos mak cilik? Sesengit.
gagawane ming doa dawuh doa dawuh. Jut saking jengle jotos sisan. Oh jotos, dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem iki. Antasena kan ponakanku. Wangsane rampun, mul. Padhiake wedi. Aku jotos padhake wedi. Rumang sak-sak. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggep-anggepe kula kudus. Iso doleren ora? Iso doleren ora? Ora iso lain gu karepe dhewe. Mangkelake. Gwen. Asem kalah cepet le tangi aku. Iya ya. Citraksi. Gugu karepe dhewe. Wingis-wingis katon le landhep ing trisula omong muka markota le kabaranang omong Antasena piye Pak Di sing gedhe pangapuramu pancen pambeganing Kurawa. Kuwi kaya mengkono mau, Nggir. Ora dadi ngopo. Wong nyatane aku nek dikeroyok karo Kurawa ki janjane ming tak nggo sangu golek keringet. Ora-orane nek aku kalah karo Kurawa. Yo, aku percaya marang katigdayanmu. Nang engko sik to. Aku kok rada cubriya dene kowe diutus karo wong tuamu, lah kok dadak takon karo Begawan Durna. Nek jane ming tak nggo pawadan, Di. Aku ora mentolo nyawang kahanan negara Kamarta mula aku duwe penemu aku tak takon karo pendhita sing ampuh sing tak jujuk ya Begawan Durna Eyang Durning Sukalima Antasena piye kowe iki ngopo kok dadak takon karo Begawan Durna selagine aku wae ing persasat pendak dina srawung wae yen to babakan kaya mengkono ke aku tipis kapercayanku yen to ulah kebatinan aku ora percaya karo Begawan Durna. Lah terus kana negara kaya ngono kae piye, Pak Di? Pak Di kudune iso menggalih. Antasena? Hmm. Pandhawa kuwi ngedhep piyayi luhur, piyayi pinter tur dasare titis dewa. Sopo? Loh, kok Prabu Ndarawati, wakmu ing Ndarawati. Oh iya ya. Lah iya. Kena ngapa ora masrahke perkara iki marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati? Pasrahno Antasena. Aku percaya. Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna kuwi titis sing Sangiwang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandhung katentreman lan kabagyan. Tak kira jagat iki mesti bakal tentrem ayem. Ngamarta bakal pulih kaya wingi uni. Ngono ya, Dik. Iya. Yen ngono aku nyuwun pamit. Tak bali nang negara Ngamarta. Tak matur karo Siwa Darma Kusuma yen perkara iki takon masake marang Siwa Ireng. Mengkono luwih becik. Ndang Baliya. Aja gawe geger negara, ngestina mung mundak ora prayoga kedadeane. Aku nyuwun pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggir Antasena. Ya, Pak Dikarno Basusena.
dilampahing Bambang Antaséna nalika semanten nilar negari Ngastina. Ing mengajab daya-daya kundur marang Mrajeng Amarta. Nah ento gantenge ngene wis papan cerak ginawi ado, papan ado ginawi cerak tunggal papane siji caritane. Nanging kaya bareng angkate. Gumlaring negari ngatas angin wonten sawening Nalendra Muda. Ingkang jejuluk Sanata Prabu Ataswara. Nalika semono dinadhep sangganing para wadyabala, datan kantun kilurah togok miwah kilurah bilung. Ingkang tansah caget lan lenggahing Sanata. Katingal gurawalan datan jenak lenggahing Sang Sri Naranata. Awit kapanduk bidoring katresnan. Mila pendak-pendak angungrum pendak-pendak. Tetembangan sinartan gumuya latah-latah dadosaken kaget kang sami mulat sanggen para wadyabala kilurah Catugura tuwin kilurah Sarawita. Semukang mawar raras jagat dewa batur ya jagat tangis jejimating tilamsari sawang purnama cahyamu wenes kamantyan liringmu mandam kamarutan sumbaga anuju prana dedeg mandra rangkung manggugah riman. Ora ana wong madon iki keduga bisa ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindraning Prabu Ataswara kejaba mung sira wong ayu. Ayo kene. Kene nyaketo kelawan pun Kakang
ndak emban, ndak pondong, ndak bantal yasto wong ayu. Oh lah kok ngono lung kecandak saiki ga mula sinuwun Prabu Hataswara ora kersa paripangandikan iki jebul gandrung karo piyayi putri ketara ngendikane jejimating tilamsari sawang purnama cayamu wenes kamantian lirimu kandam karmu tanjung prana dedek mandra rangkung manggugah riman. Oh ya wes ayo wong sing jeneng wong tresna iki ya luar biasa ya lung weh kandhani kok aku ki tau digebuk bojoku mergo turu kok sing tak sebut jenenge wong wedok. Tenan kuwi. Oh ayo. Oh to. Wah, ya kaco monggo le turu jejer bojoku. Gek aku nglindur kok Risa ana ya. Terus kaya dimbleki dream aku. Mahe. Lah iya wis. Karang ya wong ki dhewe-dhewe. Ayo saking gemesku. Ayo. Aja kok apa jeneng kuwi? Nyebut jenenge. Liwat omahe aku ki bingung kok. Ayo saking dinilai tresna. Ana wong tresna ki angel ya, Kak. Iya. Mulana tetembungan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang tan kena tinumbas sarta ngono kae. Iya. Kuwi rasane paling sing gawe urip. Nek sing jeneng wis jodho, kuwi arep kepalang ana gunung, kepalang ana samudra, kuwi tetep bakal dadi jodhone. Ning nek muni durung jodhone, arep wis runtung-runtung rerentengan, kuwi iso dadi jalaran pisahe ya sewu cara. Ngono ya. Iya. Mung ngono iya kok. Gusti kula atur yemut panjenengan menika nedeng menapa? Lah kok malah gandrung-gandrung kados mekaten. Tobat, tobat. Kepiye nggonku bakal nyondro kelawan kowe yen wong ayumu wae kliwat tukur kaya ngono. Biyo, biyo. Ah, Bathari Sri, Bathari Sri. Netramu mblalak-mblalak. Cium gak, cium gak. Cium tunggulmu kuwi ora. Rekmamu ngandan-andan nganti kaya grojokan. Irungmu ngrungih lambemu. Waduh, waduh. Ha ono lambe kok kaya ngono iki sapa sing ora semedhot atine. Lambemu abang kaya legi-legi ya yen dicokot. Oh, aku lu tenan. Lembeamu merak kesimpir riak gajah nguling. Waduh. Nyengkir gading semono. Ana wong gandrung ki mripat iso wuta kok. Aku piye lung iki lung. Aku kok malah bingung. Ora apa-apa, santai wae. Engko ra gustimu eling kowe terus keprok watu togok ora ngelingke. Malah sadae kaya ndombane nyotam ana. Bres. Oh iya, ni kok terutur barangmu kaya apa wae ora. Ayo. Ayo. Ndak emban, ndak pondong, ndak kanthi tak jereke manjing pagulingan. Leganono brantaning pun kakang. Leganono brantaning pun kakang nalendra ing ngatas angin Prabu Hataswara. Embane kaya dene kumbang ngempengin ngisep sarining puspita. Bakal tak isep kongsi tuntas. Kongsi tuntas. Tetes sing tirta katresnaning Prabu Hataswara. Dewi Sri. Gagatri sangga pinangguri nangkul kinempit. Kempit dosang reknaning pawono. Ong.
si tukang walang ati yo si tukang kutu kering oh. Mumpung kedaton katon sepi ora ana ingkang sowan. Mumpung kedaton anane ming aku karo sira yayi Bathari Sri garwaning pun kakang wong ayu. Ayo tak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaku. Laden ana katresnan ing Prabu Ataswara Bathari Sri ayo. Ayo tak pondhong wong ayu tak pondhong. Orang ngelingnya karo ratu gustine aku tadi sih tak pondong kowe wad mau nge kulo wani ku nganti bingung sampean nyekeli lambe kulo lambe abang kaya legi-legi yang dicokot anggapnya sirup piye gak wah wis malah keloro-loro aku digelecakin yang peturon bareng ono roraiku ditendangi aku nengkono. Sipta. Sip dengkulmu melocot yura. Wah, gugu harap ide panas manik jajalanat. Togok. Unten drawo. Sing gede pangapuramu. Mboten nopo-nopo ning jeng meliniku gandung yo gandung ning dimatke wonge. Kulo niki ngap dipun togok kok di gandung sakpe nae dewe niku. Kulo niku ajeng ngemutake wedi. Nek mboten ngemutke wong penjenengan dengipun kalimput. Diobrak abrik karo Iwang Pikulun Bathari Sri kok togok wonten dawuh nek aku rabi karo Bathari Sri pripun piye lung ayo matur nuwun sewu panjenengan titah mriku dewa utawa widodari monggo wis dijodhokke dhewe-dhewe nek pendhita niku kalendang nek ratu kali putri nuwun sewu nek nalindra kali putri mboten kok nalindra kepengin ngangkah widodari niku mboten pantes. Nek dewa karo dewi, nek widodara karo widodari. Niku wis dipercayake dhewe-dhewe. Nek sing jeneng mentok dirabekke wedhus ya ora bakal gelem. Sing jeneng wedhus dirabekke sapi ya ora bakal gelem. Niku bener. Sing gragas niku menungsa. Menungsa niku kalih londo ya gelem. Kalih napa-napa ya gelem, kadang kala wong kentir kedo didusi. Lah iya ya. Ah iya. Neng rasaku ora iso tentrem yen ora semanding karo Bathari Sri. Mongko dina samengko kabar sing tak tampa. Bathari Sri mapan ana ing pertapan Kapuk Salamba. Mapan ana ing pertapan Kapuk Salamba diayomi dening bapa Begawan Gembung Tanpa Sirah Gok wonten dawuh. Bapa Begawan Gembung Tanpa Sirah tak suwun nglilakake Bathari Sri dadi garwaning Ataswara. Yen bapa Begawan Gembung Tanpa Sirah ora maringake, ora ana panceping wong tuwa karo anak, yen perlu bapakku tak waneni dhewe. Oh, Puma dipuma. Sing jeneng gudho teng alam donya niku Gusti Pati apa go? Sing jeneng gudho teng alam donya niku werna telu, harta, tahta, wanita. Niku mbebayani. Niku contone yen wis kedalan karo wong wedok ora nyawang bapakne, wis sumbar dhisik. Yen bapakku ora meneke Bathari Sri ora ana tancepe wong tuwa karo anak, yen perlu bapakku tak waneni. Ngelus dada. Dadane dilus. Nah iya. Iya kok. Sampean boten sah tumut-tumut ditunggu kabare mawon pripun kanane Prabu Ataswara nggih ya manut thank you.
Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Hataswati. Ono dawuh mopo bapa Penemban? Kowe iki jane ngopo to, Nok? Pendak-pendak are dijak jagongan karo wong tuwa kok mesti sajake wa. Kaya emoh yen to kowe iki sak pejagong karo wong tuwa. Kowe iki lagi ngopo? Aku ora apa-apa kok, Bapa. Aja goroh. Mban. Mban. Kula wonten dawuh. Kowe sapa jenengmu kowe Mban Anyar? Kula pun Mban Atas Bawah. Sing sijine kula atasan. Mboten mawi bawahan. Bendaramu ngene ngopo? Kula piyambak mboten mangertos. Penemban, pendak-pendak kula menika leladi ya mesti kleru. Njaluk unjukan dilateni unjukan ya kleru, ndi sing kurang legi, ndi sing kurang pahit, ndi sing kurang kenthel. Monggo dedaharan kula cawisaken nggih klentu, ndi sing kurang asin, ndi sing kurang pedes, ndi sing kurang gurih. Kula niku nganti pusing. Gagas dateng Gusti Ataswati. Kowe prasaja karo aku aja nganti mbok singetake. Apa? Apa? Apa ya kaya ngene iki wong sing kabondo marang sulasaning impen. Oh lah dalah. Lagene meng mayar. Kowe iki anak pendhita kok gagas perkara impen. Impenku katon nyoto. Yo, impen kuwi pinirang dadi telung perkara. Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadarodasi. Impen sing ana nyatane kuwi impen Wanci, Puspa Tajem utawa Kadarodasi. Wancine wanci apa? Wancine jam loro nganti tekan gagat bangun Rahina. Kuwi impen sing bakal nemai. Kowe ngimpi apa, Nok? Anakku Cahayu. Apa isprene isih kamigilan aku. Nanti ora penak, ora jenak yen aku lungguh sarta aku ora krasa kepenak. Yen to nedeng aku turu. Apa dene ora enak yen to aku mangan mergo aku isih gila. Gila perkara apa? Aku ngimpi dicokot ulo, Bapa. Oh, dalah ngimpi dicokot ulo, Mban. Wonten dawa. Ngimpi dicokot ulo, apa kowe tau nglakoni? Dereng. Kula niku paling pol ngimpi dicokot biawak. Dudu lo. Sanes. Ngimpi dicokot ulo kuwi werdine art nambut silaning akromo tegese arep rabi. Alhamdulillah mawindara putri ajeng rabi. Ya ming jarine wong tuwa ulane apa Ataswati? Ulane kuwi cendhek ora pati dawa, Bapa, mapan ning jeron banyu. Oh ingkang sinebut ula buhu. Ula buhu. Iya. Kowe arep dipek karo wong seneng mancing. Mergo ulane sabane eneng jeloning banyu. Dudu kok, Bapa, aku moh. Aku moh, Bapa, ulane nyokot jempol sikil tak kipatke. Ulane malik lorek biru putih Rama. Kowe arep dipek pemain PSIM. Bapa aja gojek emoh aku. Ngawur wae. Aku mbiyen dicokot ula iki wernane ulane iki nggon cengel abang.
nggon buri klawu. Kuwi lho jenenge ula dagromo. Ula dagromo. Iya, kuwi ulane cilik ning upase mati ning raja jamak-jamak. Bareng ana entuk tukang diesel. Ya yo ora dadi apa, Pak, diterima-terimake. Ya anak-anak kowe kuwi. Mulane tak kipatke malik meneh bopo. Malik apa? Malik ula sing iso ngadeg gulune mekrok kaya sendok. Kuwi ula sendok. Utawa sinebut King Kruba. Sang penemban ki ngelmune dhuwur lho, Nak. Ngerti King Kruba. Kubra. Kowe arti pek tukang masak. Mergo kuwi perlambang sendok. Kuwi wong tukang olah-olah. Emoh bapa, emoh. Ulane tak kipatke meneh. Wujude ulane soklat manggone neng wit gori. Mula kowe arep dipek bakul gudeg. Ora bapa, aku wegah kok. Ya terus tok kipatke meneh, kipatke kok bola-bali bola. Tak kipatke meneh bapa. Ulane kuwi sirahe kaya dene bunder. Nyokot kenceng banget. Engko ge arep dipek lupes ya, Nak. Ora yo, Pak. Sing tenanan urane iki apa? Ulane iki sing tak kipatke ora molak-malik ki lorek. Wela, kuwi arep dipek tukang jeliwi. Lorek ireng putih bapa. Lorek ireng putih kuwi jenenge ula weling. Ula weling ki cilik ning upase gawate ora jamak-jamak. Ning putihe sok malik kuning. Kuwi ula welang. Ula welang utawa tali wangsa. Kuwi arep dipek karo sawijining sodagar ingkang sugih bondo bandu mergo kuning ki perlambang emas. Bapa, piye meneh, malih apa meneh? Kula kok ora positif. Ulane bapakmu kae ya ora positif lho, Nak. Nyok mulak malih sak karepe dhewe, anut kebutuhan. Oh, nyok dawa, nyok cendhek. Ya wis pokoke manut kebutuhane ngulo. Mangkelake pokoke. Yen ora dibutuhke malah cendhek. Yen ora dibutuhke malah dawane ra jamak-jamak. Aku sok jengkel aku. Gregeten tak gulung. Kulo digulung. Men ora nakal. Sampai naik dewe. Opo mulane tak kipat ke salah gedaden dadi satrio. Opo loh ula kok dadi montor satrio. Oh tak kira nek satria F F U satriane bagus e ora jamak. Nalika semono nyekeli tanganku loro-lorone sinambi nyawang aku tajem bapa jenenge Raden Prabu Kesuma bapa ing kagiat risangga pinanguri nangkul kinempit kempit dosangrek naning bawono. Oh, lah terus karmu
Oh bos, mrene aku ra iso lali karo Raden Prabu Kesuma. Kula golek ana ya bapa satriyane ditutke. Kewan papat cacahe. Sing tuwa jenenge Semak. Sing nomor loro jenenge Gluteng. Sing nomor telu jenenge Cakro. Sing mripate ombo jenenge Gongba. Gongba ngono kuwi. Wah, lah kok ngewoke ta iki. Lek arep goleki nendi? Satriyane seneng lelono bapa, nek bapa ora goleki aku sing arep goleki dhewe. Aja, aja. Wong wadon bebasan kepanjangan rikma keribetan nyamping oke sambi kalane eneng dalan. Yo, tak golekane anak siji mengko mundak ora seneng uripmu. Iya bapa, golekno mban wonten dawuh. Aku tak mangkat goleki calon mantuku. Inggih. Kayono jembangan isi kembang neng tengah sentong tunggonono ya mban. Inggih. Nek kembang kae banyune wutuh tegese aku entuk gawe nang yen nganti sudo. Wah, cetho nek wadahe borot. Pendeta kok ditendang. Aku sengit ya anggere kene wis serius kok njur gleceh ngono wis. Aku mangkat dina iki atas wati. Kundure bapa ora entuk gawe aku mangkat dhewe golek ini. Yo kuwi Raden Prabu Kesuma dongak-dongakno wae entuk gawe cahayu. Oh, Raden panjenengan wonten pundi? Kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oong. Miyang kaling kangkung beksi mibruluke ngungkuli langit. Lah jebul abot sanggane duwe anak wedok sing wis kapanduk marang rasa tresna lawan sawijining jejoko nganti aku wong tuwa kudu ketayalan goleki menyang endi dununge Raden Prabu Kesuma. Yo jejering wong tuwa kudu iso ngenaki atine anak, kudu iso menehi kabagyan marang anakku lanang utawa anakku wedok si Ataswati. Raden, panjenengan wonten pundi kula ingkang badhe merpeki dhateng jengandika Raden? Monggo kula kanthi mapan wonten ing pertapan Kapuk Salomba daup kalian anak kula pun Ataswati Raden Prabu Kesuma. Thank you.
loro. Kula ngaturaken mabekti kula kunjuk Rama Penemban. Ya, tak tampa Cah Bagus. Eneng apa kowe lagu dadi mlayu-mlayu? Ngener ana ing pertapan Kapuk Salomba. Nyuwun pangapunten. Rama Penemban. Sawan kula menika namung badhe nyuwuni dipalelah saha nyuwun pangestu. Lho. Jaluk pangestu piye? Kula nyuwun pangestu bilih kula badhe mungkasi jejaka kula. Oh, syukur nggih, syukur. Yen to kowe bakal mungkasi jejakamu tegese kowe bakal nambut silane ngakrama lakar kasinggihan mekaten. Jejering wong tuwa mesti kepengin nyumurupi kaya ngapa calon anakku mantu, anakku wadon mantu. Yen pancen kuwi putri Nalindro, Nalindro ngendi? Yen putri Pendhita, Pendhita ngendi? Mula kagem matura. Ih, kula badhe matur. Namung menawi wonten lepating ngaturipun inggih putra pun Nataswara kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngapa sepisan. Menawi paduka Kanjeng Rama Penemban menika dangu dateng calon pinanganten putri. Sak mangke kula badhe munjuk atur sang paduka Rama Penemban. Rama. Gumelaring jagat miwasak ngandhape ngantariksa menika mboten wonten wanita ingkang kedhuga ngrubuhaken bebeteng jiwa kanalindranipun ingkang putra Ponataswara. Mboten wonten titah swanta ingkang saged nuju prana dhateng manah kula kejawi nuwun sewu. Namung satunggiling widodari ingkang sakmangke saged dados jatuh kramanipun ingkang putra Ponataswara. Ponataswara, wonten dawuh kowe iki menungso lumrah. Aja nganti gayuh ingkang saknyatane ora bisa mbok gayuh. Aja duwe gegayuhan ingkang saknyatane ora bakal kelakon. Elinga yen to menungso kuwi wis binaris dewi-dewi marang pepestening kodrat. Aja wani-wani kowe nglamar widodari kuwi mboyong widodari. Kurang-kurang bejane kuwi malah bakal entuk welaking jawata. Mangkene piye? Widodari menika mboten mapan wonten ing kayiwangan. Lho. Ora mapan ana ing kayangan mboten. Namung samangke mapan wonten ing pertapan Kapuk Salomba. Samangke dados dewaning boga, mboten lega raos ing manaku menawi kula mboten mengku garwa. Inggih menika pun Iwang Pikulan Bathari Sri Kanjeng Rama. Jagat Dewa Bathara bersasatku ya sinambring gelap lepat rasane atiku bareng kowe ngrasani Wang Pikulun Bathari Sri Hataswara eling eling yongger balio marang dalan ingkang bener aja nganti menggok sasar susur tumindak ingkang kaya mengkono yen to kowe wani ngrusuhi marang Wang Pikulun Bathari Sri. Apa kowe ora wedi marang soting Wang Pikulun Bathari Sri? Ing atase jejermu wae lha kowe bakal ngrasani mengku garwa Bathari Sri. Cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Siji, ora bakal kinudrat widodari antuk menungso lumrah kaya sira. Angka loro kowe bakal mateni sandang pangane wong sak jagat. Yen to kowe mengku Wang Pikulun Bathari Sri. Pun bapa ingkang ora keparengake, pun bapa ingkang bakal duwa marang kekarepane anak kulanang, yen isih iso tak benerke, benero marang laku sing bener. Bapa Penemban. Wis ora usah nganggo basan-basanan. Upama tak basani pancen nyatane sampean iki ora tau mituruti kekarepane anak. Sampean ora tau nglulusake apa kang dadi penggayuhane anak. Ora kok saya tak takon karo sampean, ngendi dununge tembung ana anak polah bapak keprada. Anake wis kaya ngene bapakne ora tau prada. Sampean ora tau mituruti kekarepane Hataswara. Siji, kula entuk negara ya kula sing bebodro dhewe. Barang saiki anake lanang arep rabi wae. Sampean ngegol-goli kekarepane Hataswara. Kulo tak takon karo sampean,
kerjane sampean iki wong tua model sing piye kula tak takon. Weh, adalah eh. Apa rumangsa sampean nek wis kaya ngono kuwi kula wedi. Wis dadi tekante ngatas swara. Sing jeneng tresno kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Kadang kala wong sing ora kelakon ngatresnane wae diiklasake patine. Kanthi nganyut tuwa merga tresnane tinampik dening wanita. Semono uga kosok baline. Ngatresnane wanita tinampik dening pria akeh ngepodo lampus diri ngiklasake nyawane. Tegese tresno niku wuta. Tresno kuwi abot. Mula wis dadi sumpah ngatasworo. Sapa sing ngepalangi karepe ngatasworo? Ora nyawang kuwi kulit daging, ora nyawang kuwi wong tuwa. Rawe-rawe bakal tak rantas. Malang-malang bakal tak putung. Wah, dadi penyakit bocah ya.